Le bos. Aku lho dadi RT malah mumet. Lah, kok mumet apa? Ha piye? Bendino lho, wargae laporane gur kelangan e. Sing ngono ki solusine piye? Ya solusine ya wargamu ki dikei jadwal rondo. Dadi gen melu njaga keamanan. Lho, wis. Tapi sing mangkat rondo iki mung sithik. Berarti ki wargamu iki kurang melu partisipasi menjaga keamanan. Kesadaran ini kurang. Yen ngono kayak peraturan, didenda. Oh, berarti sing ra mangkat rondo iki didenda ngono. Lho ora, sing kelangan kuwi didenda. Dadi mbok kelangan sandal, kelangan TV, kelangan perhiasan, pokoknya kelangan isen-isen omahku didenda. Saoke-oke. Dadi warga gen wedi, wis kelangan jadi didenda. Dengan sendirinya mereka akan menjaga keamanannya sendiri-sendiri ben supayane ora kemalingan. Idemu ora iso dipenggak. Lah terus lek enek kelangan bojo, apa ya didenda? Ora no, ben golek meneh. Ora. Lah kok malah golek meneh? Lah kuwi ora dimaling kok. Yen kuwi dipangan garangan kok.